masih terus berjalan walau tapak kaki anu tong bajil ya rudok sing borok-borok gegeri nemplok ya ngorok iya ta piye iki ngene kok jarine kok betah melek walah yo yo bacot kira piye iki cah ngene iki lho wis ngono kuwi asine ya rumah saya no gitar rengeng-rengeng lho. Lah gak duit gitar iki kon ngibur dhek lah sini. Iya cek ya. Dan lah modelan ngiler-ngiler. Yo. Ngene iki lho. Nyoper lho iso koyo ngono kuwi asline. Nyoper yo iso koyo ngono kuwi. Po nyoper arek diantong motor gandeng. Jene lho. Ngantuk modelnya lho mulai kon gesek ya. Beh. Adiwi iki nang kene iki lho kopi digek lho kok malah ber alasan ini kerja kesel mesti ber lomba lomba yang lomba yang sing itu paling ngono benar nang ngke apa ke salon ini benar salon tukar tuku jack ngono sing kesel ngantuk eh tangi suaya salat ya mulai ya tak lagi put biagi buat pak mu kilo mosol ngono nek ceritai betah melek, betah tirakat. Bacot ki mbiyen kok meruat koyo ngene iki lho. Dia ada model iki lho, wewe lek wis ireng. Tak kok meruat e piye jare? Meruat iki gawan bayi gedhe klair. Iki koyo ngene iki piye jare? Kenangan sing tau ya weh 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 sewaduk sikile kuwi untunge karo Yono rokok sampe kene iki lho dalan opo ya ngono nek jare betah melek kene kopi ndut ben iso melek ngomong apa mosok ngene iki nek kujak-kujak bojone urung turu dhewe ngorok ngene jare kok sopir handal betah melek ya ngene iki ya bisa ya durung gak kacau waktu sing mancing jantung. Ya iya. Hai. Wah, luwak. Pamu leput beh. But. Gak kira-kira padha pamu koyo ngono iki. Kendaraan. Dek iki sese rendek. Ya sese sikile gak ngidiki gas. Turu. Lah ya sese ngajar kok nek wis digetak no gundeli rambut sing ngene. Ya gaya. Sing gayane dembeki papon. Mayare ya koyo ngene iki lho, Don. Kok delalaku gak muni kek nek graji rok. Rok. Don. Beh koyo ngene iki. Tam. Tak? Alah wis kang lilir. Mangan ora? Nah. Gak mangan? Gak wis. Tenan? Yo, mas apa yo? Yo. Mas apa we? Wis bener wong iki atur-atur ngene dang ki ora jengkol wis padha ae to. Ngene mangan jengkol aja ning nggone kutong. Biar wingko pintek kok mau mati kabeh ngabeh jengkol. Lho. Aduh.
Mungkin ya pangan putih ke sekatan tapi weh. Wes kok aku bermangan selalu sikat gigi kok. Udah aku loh. Lep kok iki bertes bermangan jengkol terus sek turu ki. Kek lakon apa turun kok yang ini gigi lah. Weh ini ke sikil apa telo jumbo gitu. Wireng elowek. Biar ki mangan pora. Don mana don? Tinggal lungo. Ayo. Alasan rancet don. Lah kau ingin ini ki podo renggang-renggang tu? Nanti ben abek tanyi abek putri. Lah kau dunia ki nak ngerti suara dan ki melek ora turu. Gusti tulung paringono. Hati sing kuat kanggo ngadepi buta galio kuwi ngadepi buta galio ngene iki piye to yo yo wis tak tekne gak apal iki rasah gitar rasah gitar nek gak anu iki. Wis karwane nek anu kok anune dadi nang karaoke ngono lho. Irung siap nampa kenyataan kowe disanding wong liya. Lah iki nek koyo ngene iki dolan. Niki so iki demang iso dicang 75. Wis turu kene iki slawe mono kok lho iki. Garing lara liat suwi kene. Tambahi kenyataan ngadepi rebut sikile pakmu metu jalune jamur metu jalune ya sikone lur tau seta kenani tapi ya nekatku mencintai kok tambah nanging kowe angker to piko boti tresno liyane ternyata aku kudu siji-siji ne wis 10 menit sampuh iki kok iso ya iso kateke ya kang karo anake bayi turu karo graji iya iso lha ora pasan manung kae turu nang ati iki turu ning isor wit ringin lho salah asmara kang kebagian loro jane turu putri-putri setene nganteng maring loro ne atiku wes tambah kenyataan depi siramu sakit di sanding ya oh. Tahu nekatku mencintaimu nanging kowe malah milih ngaboti tresno liyane ternyata ngene iki nek ning jero kamar jak mau marubar ya ngene iki lah ngene lho yo tapi ayo makan dolisu ya mak ya ngene kok jari kok betah ngono nama aku lho betah melek andal betah melek gak ngantukan kena sik gini kan demek pelapor nono kewek ngerti di motor melaku seket ngerti telung puluh turu mah ini bangsanya apa turun lo dikegai mbak cuy deh lo rasa lagi ya no woman tapi tangin lagi anu jengkol apa jengkol kedul-kedul kan daerah kayak tangi. Eh, ayo tinggal mulai.
kumur dandan. Gitar. Ngono alas. Iki agak sirah nempel ngene kene yo wis. Berarti nek nek arep papan turu wis jenenge ati. Yo. Terus kene wis ora bisa. Alen jaring larane ati HP sematenya. Wis, wae gendeng. Tambahi kenyataan ngadepi yo sembarang jreng pokoke. Siramu saiki disanding wong liya. Tahu wih ngawur ya pokoke. Bisa pokoke. Mesti gaul aja. Aku gak agak pernah tunggu dia. Modal, modal bisong ya. Lalu ya, mau ditulah ini malah turun gergor ini terus piye maksudnya? Gak sanggup lagi. Mau ditulah ini malah turun ngarkon-ngarkon. Gak biasa, ayo mulai dek. Iya kan tapi, menurutku sote kita gak tau grip dulu ini gorku. Kayaknya anti nih gorku. Parah nih batang. Aku kopi terus ngetek loh sampean. Aku le supir handal gak tau ngantuan. Lah aku nek bar 50 lho. Iya iya iya. Ayo mulai cek. Cek wis ora tak tinggal mulai wis. Badi gak kuat melek wis ngono kuwi ternyata. Wis sampai bertemu di vlog Dian Kucing lain. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment, and share. Dukung terus semua aja diberikan orjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.